Ya. Arah iki apa? Oh, ya rene. Ya. Sregep lah di sapi kok. Oh iya iya api. Ya iya lah kan jari bu guru anatfatu minal iman. Kebersihan adalah sebagian dari iman. Berarti nak ra resik ra di iman. Wah, dalile wae muwe Mbah Mudin. Ya iya lah cah kene omahe kono kok. Cah Mbah Mudin. Oh iya iya tak dukung. Mbah Mudin anyar. Kira apa nawan rene? Urusan penting. Hal penting apa? Iku lho kedudang Pak Yanto. Oh, Pak Yanto ndi? Pak Yanto pulang? Ora. Pak Yanto dokter? Ora. Pak Yanto guru? Ora. Nah terus Pak Yanto ndi? Iku lho sing gendenge mantili karo omahe adep ngarep. Oh, karo omahe botonan iku. Iya, engko ayo mangkat bareng ya. Yo yo. Urip kok ngene. Jenenge cah lanang masih yo akeh cobaan, kudu tetep berjuang.
wis ngomong gak apa-apa. Ora tenan karo bodoni lho. Alah. Ngomong apa cah? Kok penting. Iki lho, ngono ngurus undangan. Undangan kondi. Anggone Pak Yanto. Kayak diundang Pak Yanto apa ora? Aku Yanto, undangan kowe Pak Yanto. Tapi aku mau lunga. Aku diundang Pak Yanto iku moh. Lah piye Lah piye lho? lho? Lah jenengku Gopur ora Pak Yanto kok diundang Pak Yanto.